Lajeng siang para kadang kinasih, siang punika kula wonten ing Masjid Baitur Rahman Semarang Simpang 5 nggih. Sedherekaken kiraping temanten saking wewengkon Semarang Sambiroto Baru. Makarya kaliyan Sanggarias Ibu Yuni Magenta. Mugi-mugi wit purwa madya ngantos wasana tansah manggih rayi widodo. Nggih. Salam santun, salam hormat kagem sedaya kadang kula kinasih. Mugi tansah sehat waras panjang yuswa, lino berno rezeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma amin. Matur suwun. Salam terindah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.